gandule. Setane ndelok neng kene. Mako nyamuk e. Iki ritual e. Musiknya sing serem. Dem dem. Dem. Musiknya lho. Dem dem. Ya, dem dem. Oh iki. Musiknya sing anu. Dem dem sing serem. Yo. Ya. Yo, musik. Dem dem. Di sana ada kamera, di sana ada kamera. Kalau tidak kuat melambaikan tangan. Wah, umak-umik apa ngedan ngopo to Mbah sampean iki? Ki aku nganake ritual. Ki isine neng watu iki ana sing bau reksa le. Ki watu jaman biyen saka jaman Singosari. Malah nggo batik. Tukang batik. Omane ada tukang batik. Iki akik. Watu akik. Iki watu akik iki. Watu jaman iki jaman Logosari. Logosari. Singosari. Zaman Singosari. Singosari njur mudhun Macansari. Njur Kucingsari. Yo cemeng. Iki watu biyen iki untune Gajah Mada. Fosil e. Oh, fosil. Nek wong-wong kuwi meng duwe akik sing meng mbiyeh-mbiyeh. Nek sentul kenyut beda. Fosil. Fosil. Sesuk kowe nek mati dadekke fosil. Padake kewan. Loh, iki saking dene lek. Wah, aja nyepek yo. Manfaate napa niku? Wah, iki watu tinggalane mbah-mbahku mbiyen. Oh. Mbahku duwe simbah. Mbahe simbahku kuwi duwe simbah meneh. Terus? Halo lho. Ah, kuwi ninggalke watu. Oh, iki jenenge Kiai Senggol Modot. Aku duwe aku. Ah, dadine. Kumeh, jajan ibu-ibu jar ngono kuwi. Kowe ngerti khasiate Kasate apa, Mbah? Kira ditutukke merempul. Jajal? Ora nek pancen ampuh, Mbok, aku njaluk tulung. Beh, apa-apa penjalukmu kuwi metu watu-watu kuwi iki. Wah, iso terkabulkan. Nganu, Mbah, ben daganganku laris. Oh, Sing entek ngono lho. Angger sing jaga ayu-ayu ngene mesti ya laris. Ane lek jaga kowe ya sepet. Ora. Sing jaga ayu-ayu iki aku malah retuk pemasukan. Lah ngapa? Aku malah lali omong-omongan terus. Padha mangan do lunga. Iso. Kowe njaluk Ben daganganku laris. iso. Kene tak dadekne rituale sik. Ning ya kowe iki kabeh nganggo srana. Iki rak kudu nganggo bahasa mistis. Oh. Mahar. Ora. Bahasa mistis tegese iki ana komunikasi antara menungso karo sing rumangsa demit ngomong lho. Antara menungso karo demit. Lek empun nek dianuke. Kowe njaluk apa? Ben dagangane laris. Bul gombal gambul. Bul gombal gambul. Gambule mumbul. Kamu tambekan le. Telung dina telung bengi. Ayo modar. Wis. Pripun, Mbah? Mesti daganganmu laris. Wah, ampuh. Ning kowe rada sabar sithik. Pripun? Mengko janji nek ning kene sing jajan akeh, daganganmu mesti entek. Apa ora? Ampuh nggih. Angger sing jajan ning kene akeh, daganganmu mesti entek. Ampuh to, Mbah. Mbak aku nek ben karo le becak ben payu laris jan.
Oh, pelarisan becak. Pelarisan becak. Iso, sik. Lakon. Pun to, gawa iki kelakon neng kowe sabar dhisik. Sabar melih niki. Sabar sithik. Mengko janji le becak kuwi kowe ngomong justru sing numpak mbok bayari. Mesti laris. Iki jenenge ring ada pedobosan. Aston. Lho, iki ilmu tuwa le. Ngono lho. Iki Wo. Iki. Lho, kowe ora ngerti to iki? Oh, gombal iki. Jenenge Kiai Gombal Mukio. Oh, nya. lho niki nganu setelane niku. Ya ora setelane piye ya ora. Ngeten niki wonten bojone carane anu keris ana wadahe, akeh ana buntele. Iki, dibungkus kowe? Ngono muni bakal akeh apa. Iki ana jodone dhewe. Pamane iki diwadahi kene. Diwadahi kene. Ditayuh. Ditayuh. Talene ngene to iki. Nggih terus bandemke wong. Wes. Ditayuh. Ah. Iki ngeten niki. Ah. Wah wong buntel wi ra iso muni kok bakal akeh. Ngeten Loh, niki. aku gak pelajaran buntel ra mlebu kok le. Nang cedhake dupane niki. Heeh. Sut. Oh, metu kebule to? Wah, iki sak jenenge sapa? Kuntilisit. Oh, kuntilisit ki nek cilik, nek gede apa ya? Gede apa? Oh. Cai kuntilisit. Oh. Apa le? Dang lunga. Iki, lho. Nah, Kiai kuntilisit. Berarti pulunge karo kula niki. Kiai kuntilisit. Nang kampung kucingan kene. Sing tuwa dhewe sapa? Sing tuwa dhewe sapa? Iki. Ama sing paling tuwa. Paling tuwa. Nek sing paling bagus dhewe. Sampe ngakek ngono e. Niki kabeh rituale kuwi entuk saka sesaji. Ngono lho. Mulane Sesaji. bae iki nenepi. Oh, Lha nenepi mulane iki ora sak baene wong iso entuk iki le. Ngono lho. Dadi nek tanding karo saiki jaman ana fenomena akeh-akeh kalah karo iki. Oh. Niki wonten wah niki apik lho Mbah kacate Mbah. Apa kuwi? Niki nek dinehke motong ganjel. Aku iki suaramu ming tengek. Sampeyan iki kok njuk le rituale kene nek sing tunggu kuwi metu ngamuk lak ya daganganku iso mawut-mawut. Pancen kudu nang kene. Lah mbok nang omah sampeyan dhewe. Aku wedi. Si mama, anak pasar jangkrik, usahanya jualan batu akik. Dari Batu Kecubung sampai Merah Delima, juga ada Kalimaya. Nyadari zamannya reformasi, gak usah ragu mencari rezeki. Lebih baik mandiri, usaha sana sini, yang halal yang kita cari. Perkembangan anak Betawi asli, tapi paling anti yang korupsi. Dengar pejabat yang bohongin rakyat, disumpahin hidupnya melarat. Cita-cita si Mamat membangun masa depan, pedagang kecil bisa mapan. Cukup sandang dan pangan